Wahyudi jensete patenono. Jenset. Iki yogane ra iso madhep. Kepruk cempala. Iki kok wani-wani nyekel cempalaku. Nggone sampean telu silih sitok mosok ora oleh. Cempalamu ngene iki ta? Mboten. Mungkin kula sing rupane mboten niku kok. Pangapunten wilujeng. Paling tekmu ya iki. Kok sakmene. Ojo. Wilih nganggo piye? Pengen nggo. Nyuwun sewu, gamelane niki jenengan dekne pripun? Dondang tungket. Langen budaya ya kudu melu iramane. Dong tung dong tung. Dong tung dong tung. Tulung tung. Dendang tungket. Ompung. Tung tung. Berarti kudu nikine melok muni. Kudu melu muni. Nggih. Pambaten ibu-ibu ning pinggir kono kuwi teh. Dagelane metu ambune remason. Wong remason kuwi aja kok pikir perkara ambu ning kuwi obat ampuh mujarab. Nggih. Nyatane perkawis niki wau nggih pun saged dugi riki. Dadi alhamdulillah. Remason kuwi kejaba nggih nambani linu-linu utawa gatel-gatel. Lho, kuwi uga kena kanggo tolak balak. Nyuwun sewu, remason niku kagem gatel to? Ya gatel ya mari. Lah ndekno kok tak pangan. Lah kuwi jenenge celuthak. Ane dagelan mangan remason wong jenenge pirang-pirang. Lah mboten ngertos kok ya. Niki sowan wonten ing dalem pripun Bapak Ismunanto. Ismunan sekalian Ibu Mujiastuti utawa Bu Tuti. Bu Tuti. Bapak Ismunanto. Nggih, sekalian Ibu Mujiastuti. Nggih, otak-atik gathuk nggih Mak Canggih. Piye-piye? Islam anggenipun ngrasuk agami. Iya, pasti. Nggih. Napa niku wau? Munanto. Muhammad nabinipun. Iso letek kowe mripatmu? Aduh. Lho aja to lu sesuk leh delok WA piye. Nan. Nandhake piyantunipun anggenipun ngibadah menika mboten kelewat saben dinten lan dalu. To sing mirsani wayang kulit piyantune kathah to. Yo, nggih. Niki nyuwun sewu, kula nggih mboten namung dapuk dagelan. Pripun? Kedhek wingenane kula dapukipun ugi panitia penyembelihan korban. Kula bagian beleh lah kok menawi niki sing pun wancine sing pundi? Sakmene mbane iki lagi gak yo emane lho apa maneh sing rene gak yo wis wayahe kabeh to ya? Ya urung iki kemecrut kabeh kok rumahsamu kok Cek to, kemecrut ki apa lah? Lah iki urung poel kabeh lho arek mbok nggih korban lho wong sing poelke malah awakmu kuwi kok. Sing kok belah sapi apa wedhus? Nah. Nyuwun sewu sing tak beleh. Heeh. Lah kula sak-sake dong-dong ya trowelu, dong-dong ya. Lah dienggo korban kok trowelu, wong judulnya korban. Oh, korban niku kedah sapi napa wedhus niku? Lah iya to, sapi to wedhus. Aduh, andekno kok aku bagian rolas bareng kae to. Kaya to wingi ning semonto. Pripun? Kang wingi mbleh wedhus ning nggonku mulih nggawa ngono apa ngono lho, aku ora patek genah. Torpedo.
Rapati genah nggawa apa ngono lho pokoke. Walah teko omah nggonku kuwi bareng diumbah karo bojoku udah tuwangi kabeh Apane? torpedone. Bang bayi. Wilujeng dalu Pak Bu. Wajan kok semangat sing dek wingenane nggih. Mugi-mugi ingkang sami rawuh pinaringan sehat. Amin. Kathah rezekine. Amin. Barokah donya akhirate. Allahumma amin. Amin Allahumma. Amin. Mugi-mugi rezekine kathah tur barokah. Barokah. Turah blawah kenging kagem tindak wonten ing Mekah lan Madinah. Allahumma amin. Sholatullah salamullah ala toha Rasulillah Sholatullah salamullah ala yasin Habibillah Sholatullah salamullah ala yasin Habibillah Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah. Mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh pikantuk sawatipun Kanjeng Nabi Rasul macangi. Amin ya rabbal alamin. Wajan alhamdulillah. Niki pangapunten suwantene ora kaya padatane. Ya gene. Nembe baluk 6, Bos. Oh, lagi rada. Anggit kula niki wau hari ini kula badhe izin jenengan malah disusul bojoku wis mulih kaya tanggapan ngono iki. Ya sandangane wong urip ki ya kudu mengkono. Dadi enek sehat ya enek sing ora patek sehat. Nggih. Mula ya kabeh disyukuri, Kang. Nggih. Nalika sehat elinga lek nalika lara. Lah, Dadi wayah sehat ki ora eling wayah lara, akhire mung uripe tandah ningkatake kamurkan ki aja. lah. Lek wis lara terus lagi ngresula terus dosaku ki apa aku kae lara kala-kala kan ngono. Lah, Dadi aja. Dadi aja. Nggih, Tetep bersyukur. kula mriki wau nggih mboten piyambakan. Oh nggih, wong kancane kathah kok kula nggih sak rombongan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nggih mengke setunggal mbaka setunggal dipun aturaken menika ugi wonten kintaka ingkang lumantar WA nggih saking kula Mbah Jemikun nggih sedarat Mbalong. Dalu menika kula nggih hadir Mas matur sembah nuwun Mbah Jemikun. Sak rombongan saking sedarat. Nggih sami kemping rawuh. Kepunden kula menika Pak Dasuki saking Bajang. Oh nggih. Ugi tatan kalebian mirsani lumantar idola ya, idola nggih. Sangka live streaming. Mbah Jemikun nyuwun sesideman nggih. Setunggal mbaka setunggal dipun aturaken. Nggih. Panyuwunanipun. Nggih sesideman. Nah, Ning nong Mbak Utari Pak De aku anake sapa? Ayo. wilujeng dalu no untari. Sugeng dalu Mas Nio. Wah, jan kowe kene nak. Pripun Mas? Kene. Cak wedimen ngene. Piye Mas? Anu gedhi maksudnya piantone dedeke gede dhuwur ngono lho.
Wah, asosiane cacat. Asosiamu. Apa kuwi? A Asosia. kok ngomong ora pati genah. Ora Asosiasi. Dek, niki wau wonten panyuwunan lelagon lumantar pripun Mak Cangi Yulimbo. Heeh. Kepareng diaturke sesidemenan. Sesideman. Alah kok yo angel tenan. Sesideman. Sesidemenan. Ayo. Sesidemenan. Aduh. Deman. Demenan. Deman. Sesidemenan. Lambemu kon muni sesidemane kok angel. Lah iya, sesideman. Nah ngono. Lah iya. Lah kuwi bener. Trucut. Terucut. Derek sewantang bululan nggih Mbak Limbo. Nggih, barokallah, barokallah. Nggih. Iki golek sedulur Mbak Tari ora golek Oh, apa-apa. ngoten. Benjing pinarak sedaya. Matur nuwun. Aku ora pinarak kono dalam proses kok. Dah. Aja mampir lho, Don. Nah. Tangga aja mampir, Don. Iki wis arep to. Niki. Ketekonono dhewe. Proses apa? Kowe anu wis calling visa. Iya, karek budale lah. Oh, anu medical check up. Sesideman menika. Sesideman nggih. Watah panyuwunan nggih. Parman nggih Mas yo. Yo. Wiwitane anderek Sowan menyang kutha gedhe. Ngendi nduk kuthane? Surabaya, Semarang, Jakarta? Krebet, Jambon? Jombang ya, Jombang. Jombang ki urung gedhe, Kang. Jambon. Jombang kok dikompo gedhi. Oh, ngono. Berarti Kowe tukang ngompo ta? Heeh. Layak kok gede. Lah iya. Ya iya. Kompone cocok. Kompone cocok, klepe sik apik. Lah iya. Mula tak kandhake ning ngarep dalam proses. Oh. Gilu engkas. Kas ditenono. Yes. Terus kayong-yong Selendang kuning. Ayo sing kok ngono. 50.000. Selendang kuning. Jebles. Sida brodol 50 iki. Seket, Pak. Sik Neng, utang duitnya 50 Neng. Neng, utang, Neng. Tinggal bayar sing kok Neng. Oh, bos iki kono kok. Sing marai ukara sing kok 50 ki sapa to? Dalam. Yo kono dhewe. Heeh. Wah senjata makan tuan, Bos. Iya ta wong ki mang ya mung coba-coba ternyata ya Omong bisa. saiki yo engko. Engko. Diwarne kancane. Angklope dudah. Kang saking Bukir. Bukir. Swara kurang permana ning wase
Oh. Angungrom marang bendara Yes. tiasa Wis, yo. pripun Pak? Ayo koyo mau terokke. Nggih Doni. Doni ra. Wis siap Pijer. ngincake alis terus no luwih becik paten Gayeng. Dasare ya bawane ya sumuk, sumuk tenan iki. sumuk tenan. Lah semene kene iki. Piye Mas? Sumuk pol iki ya. Lah iya. Untukku kan maune gak monyong ini iki lho. Dadi moyong ngono. Malih Kok kepanasan iki? perkara sumuk Oh, iki. alah. Urip ana Os.
Jiwa raga muka karang kehormatan mampu. Urip ana